Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syaikhun lillahi lahumul fatihah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad haka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad haka lan teman-teman cerita an Yahya bin Aksam, saking Yahya bin Aksam, apa annahus tuhune Yahya, apa annahus tuhune Yahya iku ru'ya dan impeni sapa Yahya, dan impeni fil manami ing dalem turu, fil manami ing dalem turu, ba'da mautihi ing dalem sakwuse matine Yahya. Tapi Yahya bin Hakam niku pas wayahe turu ngipi kejadian sak mangkune meninggal dunia. Ngipine wong sing saleh atau wong sing apik iku biasane sangka Gusti Allah. Jadi ngipine iku memang sangka Allah. Lah salah satu kejadian setelah meninggal dunia, fakilan dan ucapake lahu maring Yahya, apa ma fa'alallahu bika. Jadi ketika mantun itu wong takon, nek mantun meninggal dunia itu memang nopo sing dipun lampahi Allah dumateng panjenengan. Jadi apa sing dilakoni Gusti Allah bagi wong sing mantun meninggal dunia itu ketika sowan nang Allah gitu. Jadi mantun proses sing wingi niku, mantun proses roh nek mantun metu teko jasad kan ditampani malaikat, mantun dipetoh nang gene langit, mantun munggah terus ngantos sowan nang Gusti Allah. Ketika wis sowan nang Allah memang apa sing dilakoni Gusti Allah nang gene sampeyan. Faqala li jawab sapa Yahya, jawab ing auqafani, nyowanake sapa Allah ing ingsun, baina yadayhi ing dalem antaraning rasane Allah. Kala dawuh sapa Allah, dawuh ing ya Syekh, he Syekh asuku kang Allah fa'alta agawe sapa sira kada ing mengkene wa kada mengkene, sing jelas ditakoni ambek Gusti Allah. Senajan to iku wong apik, maksudnya wong sing mati iku wong apik, kiai ta ulama misalnya, iku nek di hadapan Allah saapi-apike menungso nek di hadapan Gusti Allah iku tetep gak apik. Saapi-apike menungso, soalnya bandingane Gusti Allah ambek makhluke, bandingane Khalik ambek makhluk. Dadi saapi-apikmu nek di hadapan Allah iku mesti ketok Allahmu, saapi-apikmu. Meskipun kon apik bener, tapi nek di hadapan Allah itu gak luput kekuranganmu, itu gak luput. Makanya ketika ditakoni Gusti Allah, awakmu kok nglakoni ngene, awakmu kok nglakoni ngene, lapo? Padahal iku wong apik, iki mayite wong sing apik. Iki wong sing apik sing ditakoni Gusti Allah. Faqultu nuli ngucap sapa ingsun, ya Rabbi, do pangeran ingsun. Ya Rabbi, do pangeran ingsun, ma bihada. Ora kelawan iki. Ya Rabbi, do pangeran ingsun babi hada ora ana kelawan iki ya Syekhu asuku fa'alta kada wa kada. Khuddistu den ceritani sapa ingsun angka saking sira. Faqala nuli dawuh sapa Allah. Tadi ketika ditakoni Gusti Allah ya saapi-apike wong ya tetep jek sungkan. Soalnya apa Khalik ambek makhluk iku ya beda. Saapi-apike makhluk iku mesti jek ino nek di hadapan Khalik, di hadapan Allah. Mantun-mantun tapi iku enake nek wong sing apik. Tawa mayit sing matine iman, sing husnul khotimah. Iku jek iso ae jawab. Do Gusti husnudone soalnya gede.
Do Gusti kula niku dipun critani panjenengan niku ngenten. Salah satu jawaban ini ngeles takoni Gusti Allah. Bakalan niku dawuh sapa Allah Fabima. Luli kelawan apa kudista dan ceritani sapa sira? Memang awakmu diceritani ya apa? Ani saking ingsun. Ani saking ingsun diceritani ya apa sangka aku? Ya Yahya hi Yahya. Pakultul ngucap sapa ingsun. Hadasani cerita ingsun sapa Makmar. Makmar an Zuhri saking Zuhri. Zuhri an Urwata saking Urwa. Urwa an Aisyah saking Aisyah. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi. Aisyah sangka Kanjeng Nabi. Ya iku soalnya sing ditakoni ketika iku ulama katik duwe sanad. Kula niki saking niki, saking Makmar, kula niki saking Zuhri, kula niki saking Urwa niku saking Aisyah niku saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dawuh ngenten tentang panjenengan. Kanjeng Nabi anak Jibril saking Jibril, Kanjeng Nabi saking Jibril saking panjenengan, angka saking sira niku sanad. Jadi ana gurune ngoten. Ojo kok titik-titik langsung njujug nang ngene Al-Qur'an, njujug nang hadis tanpa guru, tanpa sanad yo gak paham sampean. Jadi orang ulama itu kudu matur suwun sampean, ono kitab-kitab, ono karangan ulama itu cara dibawa tangan itu wis mateng karo mangan. Nek sampean titik-titik kembali kepada sunnah, kembali kepada Al-Qur'an hadis, iki ibarat sampean niku jek leren masak, iku kangelan. Jek ono bahan mental sampean leren masakan kangelan. Tapi nek wis ono ulama-ulama nek duwe sanad, nek ono kitab-kitab ulama ngoten niku, ibarat panganan iki sampean kari mangan tok. Kari mangan kadang jek ono sing salah paham kadang-kadang. Jadi kan wis gak usah masak ngono. Nek sampeyan dididik kembali kepada Al-Qur'an hadis, akhirnya nolak ulama-ulama, nolak kitab-kitab. Iku ibarat sampeyan masak iku, leren masak dhisik. Dadi ana bahan mental leren masak dhisik. Tapi nek sampeyan gelem gawe sanad, gelem manut ulama, iku ibarat sampeyan iku panganan iku wis siap saji kari mangan. Kan luwih enak, luwih gampang. Ngoten. Soale ulama-ulama iku yo tetep yo teko Al-Qur'an hadis sumbere. Podo ae, gak mungkin untuk melenceng toko Al-Qur'an hadis. Jadi sekali enak itu. Nek sampean gak gelem dididik kembali kepada yang murni Al-Qur'an hadis kan aliran saiki lak ngono iku sih. Tadi gak gelem ijma, gak gelem kias ngono. Jadi dididik balik ini seolah-olah sampean niku keliru sing melok ulama sing mempelajari kitab-kitab ulama, karya-karya ulama itu seolah-olah keliru padahal yo tetep sumbernya tetap Al-Qur'an hadis. Tadi yo gak melenceng toko Al-Qur'an hadis. Jadi barat panganan kari mangan tok wis enak, wis dipraktisno ambek ulama, wis siap saji kari mangan. Kan luwih enak timbangane sampean leren ana bahan mentah iku sampean masak dhisik, belum tentu masakmu enak. Apa maneh sampean gak iso masak. Lah wong-wong sing saiki zaman saiki ngomentari konten iku rata-rata wong gak iso masak, gak patek paham dididik bid'ah wong liya. Alasannya kembali kepada Al-Qur'an hadis. Padahal pemahaman agamanya gak sepiro. Biasanya wong saiki ngono iku biasane. Ya iku cara ditakoni pangeran ya sungkan. Nah, salah satu dia wong sing apik iku ketika ditakoni Gusti Allah ya sungkan tetep sungkan, tapi jadi iso alasan. Ya iku sono duwe guru, duwe sanad. Kula saking Makmar, saking Zuhri, saking Urwa, saking Aisyah saking Kanjeng Nabi saking Jibril saking panjenengan. Tabarokta mundak-mundak kebagusan sapa Tuhan wa ta'ala ita lan maha luhur sapa Tuhan anis tuhune ingsun iku la astahi isin sapa ingsun an adiba ing yen to nyiksa sapa ingsun dasai batin ing wong kang duweni tuan syabat kang uwanen sapa dasai bat uwanen fil islami ing dalem Islam dadi wong alim iku mang wong sing apik iku mang ditakoni Gusti Allah saapi-apike wong nek di hadapan Allah kan tetep Allah niku Al-Azim. Makhluk niku adil ino. Gusti Allah kan mulya nek bandingane nang Gusti Allah kan saapi-apike makhluk bandingane nang Khaliq iku kan tetep makhluk ino. Gusti Allah mulya. Jadi ketika itu ditakoni Gusti Allah ya meskipun apik wong apik ya tetep sungkan tapi enake iso jawab, kalau duwe ilmu, kalau duwe sanad iso jawab. Kalau ini disanjangi Makmar saking Zuhri, saking Urwa, saking Aisyah, saking Kanjeng Nabi, saking Jibril, saking panjenengan. Sampai jenengan niku
boten bakalan nyiksa wong sing duweni uang. Lah ketika iku sing ditakoni, ketika iku Yahya iku posisine wis duwe uang, dadi alasan ngono. Akhirnya panten alasan ngoten niku jenengan boten bakal nyiksa wong sing duweni uang. Pakola ini jawab sama Allah, sodakta bener sapa sira. Akhirnya dibenerno ambek Gusti Allah. Wasodaqalan bener sapa makmar, wasodaqalan bener sapa az-Zuhri, wasodaqalan bener sapa Urwatun, wasodaqalan bener sapa Amisatun, wasodaqalan bener sapa Muhammadun, wasodaqalan bener sapa Jibrilun. Qad ghafartu teman-teman ngapura sapa ingsun laka maring sira pungkasane ya wis nek ngono awakmu tak ngapura ya iku soalé wong sing apik. Tapi kira-kira saapi-apike wong nek di hadapan Allah iku tetep ketok ora apike. Ketika ditakoni Allah itu apa maneh wong gak apik ngono lho. Iku tambah konangan omake pitakone lak tambah ngisi-ngisini wonge. Wong sing apik ae lho sungkan ketika ditakoni Gusti Allah, apa maneh wong ora apik, wong sing mati gak iman. Wong sing apik sing iso sowan nang Gusti Allah niku lak nek keterangan sing sadurunge. Iku kan wong sing apik, sing iso munggah nang langit 1 2 3 4 5 6 7 sampai nang panggonan sing disediani Gusti Allah digawe kumpule arwahul kamilah. Ngantos mangke sowan nang Gusti Allah men roh-roh sing iman, roh-roh sing mati husnul khotimah sing iso sampe sowan. Nek roh sing suul khotimah niku lak ditolak sih nang langit tak wis ditolak wong balik nang Gusti Allah. Lah iku wong sing apik iku lho ketika sowan Allah iku padha roh wong apik iku wis dimulyakno khidmat teko jasate kan wis dimulyakno malaikat ngantos munggah nang langit ya oleh penghormatan oleh kemuliaan. Ngantos sowan nang Gusti Allah. Ketika sowan nang Allah iku tetep jek sungkan ketika ditakoni Gusti Allah. Ya soalnya makhluk mbek khalik bandingane tepi. Lah ngoten niku tapi untunge iso jawab iku krana ilmune. Soalnya ilmu dibawa mati. Ilmu sama dibawa mati. Mangane golek ilmu penting. Jadi sama urip nang dunya iki nek mati ilmunya tetep sampeyan gawa. Ora apa ditinggal nang dunya mboten tetep sampeyan gawa. Lah iku krana wong apik iso jawab. Iku lho sanjang iki ya iku enake duwe sanad. Iso digawe penguat sanad iki. Umpama ditakoni Gusti Allah niku kula disanjangi guru kula niki, guru kula saking guru kula niki, guru kula saking guru kula niki iku sana. Guru kula saking guru kula niki dadi yang bertanggung jawab niku kata, mboten sampean tok. Iku enake yen duwe sana. Manten-manten ketika itu ditakdo ngono nang Gusti Allah, oh iya bener. Bener kabeh wis nek ngono awakmu tak ngapura, akhire selamat. Waruya lan den. Cerita akan atau den riwayat akan waruya lan den cerita akan warawalan cerita sama Muhammad ibnu Nubata fil manami ing dalam turu badha mutihi ing dalam sakwise matine Muhammad. Fakilan diucapake apa sing ruya fakila cerita ing ngono fakila tuli den ucapake lahu maring Muhammad apa ma fa'alallahu bika apa sing diucapno ma fa'alallahu bika ma ing apa fa'ala gawe sapa Allah bika kelawan sira ketika awakmu sowan nang Gusti Allah apa sing dilakoni Gusti Allah nang awakmu faqalan didhawuhi sapa Muhammad dawuh auqafani nyowanake sapa Allah ing ingsun ketika aku disowan nang Gusti Allah baina yadaihi ing dalam antaraning kersane Allah al kalimatina pira-pira kang mulya kabeh wa qala dawuh sapa Allah limaring ingsun anta utawi sira iku alladzi wong takhallasa kang dadi tumeka apa kalam sira hatta yuqalu sing den ucapake apa mak utawi sira iku afsahu jelasake apa ma ing kalamuka itu ngucap sapa ingsun. Jadi salah satu ulama itu sausé mati ketika sowan Allah itu ditakoni dikongkon dijaluki pertanggung jawaban apa sing diucapno. Aku ben ketika nang dunya iku ngomong apik. Saiki tak takoni tanggung jawabmu tentang omonganmu itu ya apa? Jadi
omongan itu dijalui pertanggungjawaban oleh Gusti Allah. Kalau itu lebih ngucap sapa ingsun, ini setuhune ingsun. Ini setuhune ingsun. Memang sing kon omongno sing apik nang dunya biyen ku apa? Ini setuhune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun, ana iku asfuka. Ana iku asyifuka nyifati sapa ingsun ing Tuhan. Kula niku ngomongaken ngenten Gusti. Jadi omongan itu ditakoni oleh Gusti Allah. Padahal iku iki nyritakno wong-wong sing apik nggih, mayit sing apik-apik, mayit sing mati husnul khotimah. Iki sakwise mati ketika sowan Allah ditakoni apa? Gusti Allah iku lapo nang awakmu? Ana sing dijaluki pertanggungjawaban, ana sing dijaluki macam-macam lah. Sing jelas apik-apike wong di hadapan Allah itu tetep ketok gak apike. Faqala ning dawuh sapa Allah. Pun ngucap sapa sira wis ucapno memang apa kon biyen ngomong tentang aku apa ketika nang dunya itu. Awakmu lan ketika nang dunya lak dadi mubalik, wong sing mau idul hasanah. Kon biyen ngomongno aku apa ketika urip nang dunya itu. Pun ngucap sapa sira, kalampun takaya oleh ucap sapa sira, iku takulu ngucap sapa sira. Kalampun takaya oleh ana sapa sira iku takulu ngucap sapa sira fi dari dunya ing dalam desa dunya. Biyen kon nyifati aku apa nang dunya. Saiki sik ucapno nang ngarepku. Kultu ngucap sapa ingsun, abadahum ngrusak ing nas sapa Allah di wong. Khalaqahum kan nitahaken sapa Allah di ing nas. Wa askatahum lan menangaken sapa Allah di ing nas. Rupane Allah di wong kang taqahum kang ngucap sapa Allah di ing nas. Wa sayujiduhum lan nemu sapa Allah di ing nas. Wa sayujiduhum lan nemu sapa Allah di ing nas. Kama akad kama akdamahum kaya oleh janji sapa Allah di ing nas. Wa sayujiduhum lan ngumpulake sapa Allah di ing nas. Lan ngumpulake sapa Allah di ing nas. Kama farahum kaya oleh misaken sapa Allah di ing nas. Kaya oleh misaken sapa Allah di ing nas. Tadi ketika ditakoni kon ngomongno apa tentang aku ketika nang dunya biyen. Ketika mau idul hasanah sih jajal saiki ucapno nang aku. Akhirnya ngomongno nek intine iku ngomongno tentang Allah, janjine Allah iku ya temen, siksane Allah iku ya temen, awakmu jange bakal dikumpulno Allah, awakmu bakalan ditakoni ambek Gusti Allah, dijaluki pertanggungjawaban ambek Gusti Allah. Manten-manten dijawab ambek Allah. Kala dawuh sapa Allah dawuh ing ya wis ucapanmu bener, sedekah bener sapa sira. Lah ketika sampean ngomong gak cocok ambek sing diomongno, iku kira-kira pas ditakoni Gusti Allah dijaluki pertanggungjawaban apa ya gak kisinan. Awakmu iso ngomong tapi gak iso nglakoni, kira-kira sampeyan nek takoni ngono ambek Gusti Allah gak isin kan. Jadi iki critakno wong sing apik, wong sing apik lho jek kisinan ketika ditakoni Allah. Apa maneh wong sing gak apik. Tapi untungnya wong apik dikersakno Gusti Allah apik sehingga wong iku jenenge duwe ilmu nggak digawa sampai mati ya tasik saged njawab. Ketika jawab ini bener ya dibenerno ambek Gusti Allah, nek salah ya disalahno. Idhab budalana sapa sira. Ana wong apik duwe ilmu ketika ditakoni Allah iso jawab, akhirnya dibenerno ambek Gusti Allah, manten-manten diutus Allah wis nek ngono budala. Idhab budala sapa sira faqad ghafartu mongko teman-teman ngapura sapa ingsun laka maring sira wis tak ngapura kesalahanmu utawa luputmu wis tak ngapura wis budala maneh. Iku ketika ditakoni Allah iku wong-wong sing apik nek wong gak apik ya ora iso jawab. Waru iya lan den Warawal diriwayataken sapa Mansur bin Umar fil manami ing dalam turu badamati ing dalam sakwise matine Mansur bin Umar. Fakilan dijabake lahu maring Mansur apa sing diucapno ma fa'alallahu bika. Ma ing apa fa'ala agawi sapa Allah bika kelawan sira. Sane ganti Mansur bin Umar itu salah satu ulama dia. Ditakoni, memang Gusti Allah nglakoni apa ketika sampean sampun meninggal dunia? Tadi wong nek wis mati iku ditakoni Gusti Allah ya apa? Gusti Allah nglakoni apa nang ngene wong iki? Faqala dawuh sapa Mansur bin Umar dawuh ing auqafani nyowanake utawa manggonake sapa Allah ing ingsun baina yadayhi ing dalam antaraning kersane Allah. Gusti Allah manggono aku nang kersane Allah. Dadi aku sowan nang Gusti Allah utawa disowan nang Gusti Allah nang Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah bimada kelawan apa? Ditakoni ambek Gusti Allah bimada kelawan apa citani teko sapa sira ing ingsun ya Mansur he Mansur
Hei Mansur, awakmu saiki sowan nang kene, awakmu teko nggawa apa? Ditakoni ngono Gusti Allah. Awakmu teko iku nggawa apa? Untuk ngucap sapa ingsun, jawab sapa ingsun, kula mriki niku beto bisalah sami atin wasittina kelawan 300 swidak apane khotsmatan khatami lil Qur'ani maring Al-Qur'an. Kula mriki niku beto khatam Qur'an ping 300 swidak. Faqala dawuh sapa Allah, maka bantu ora nrimo sapa ingsun minha saking salasa mi'atin wasittina khotsmatan lil Qur'an. Cek durung cukup awakmu khatam 300 swidak Qur'an. Durung cukup apa nek ditakoni Gusti Allah. Maka bantu ora nrimo sapa ingsun minha saking salasa mi'atin wasittina khotsmatan lil Qur'an. Wahidatan king siji, sik kamu sing tak trimo apa maneh kon gawa. Tadi Gusti Allah takon, "Kon duwe amal apik apa wae?" Ngoten. Nang ngene Mansur niku, Mansur bin Umar, "Kon duwe amal apa apik apa wae ketika awakmu sowan nang aku iki? Sik dudono amal apikmu." "Kula duwe amal apik niki Gusti, durung cukup iku. Karena ing tak trimo iku amal apikmu." "Apa neh?" Itu ngucap sapa ingsun bisa lamaniyatin wasalasina hujatan. Bisa maniyatin kelawan wolu wasalasina lan 30 apane hujatan hujah dalile. Kula beto hujah, beto alasan, beto bukti kabeh kabeh samaniyan 30 wolu hujah damel jawabi panjenengan Gusti. Kala dawuh sapa Allah, maka bantu ngoten niku dikongkon dudono siapa ya hujahmu sih kami tak terima hujahmu. Ketika didudono hujahe nang ngersani Allah, kamu sing tak terima. Maka tentu Allah nirma sapa ingsun minha saking samaniyati wasalat sina hujatan syai'an ing suwiji-wiji. Liyane apa neh? Kala dawuh sapa Allah, bimanda kelawan apa? Jikani teko sapa sira ing ingsun. Jikani teko sapa sira ing ingsun ya Mansur he Mansur. Liyane apa maneh sing kon gawa nang aku iki ketika sowan nang aku iki. Kultu ngucap sapa ingsun bika kelawan Tuhan. Faqala nanti ngucap sapa Allah al-ana ing dalem saiki maka ditakoni omake Gusti Allah jawabe gurung cukup durung tak trimo amalmu iku siapa neh tau sampe entek al-ana ing dalem saiki ajib tani jawabi sapa sira ing ingsun manten ngoten ketika wis gak iso jawab maneh wis mari wis sakmono wae wis cukup wisan dadi padahal durung ana ing diterima ambek Gusti Allah kan keputusane tetep Gusti Allah. Wis sakmono wae nek menawa saiki budal wis tak ngapura awakmu. Ngoten. Padahal mangsa jange Allah durung cukup ngene iku, sing kon sowan nang aku iki. Jek kurang jian, jek durung tak trimo iku. Siapa neh durung tak trimo iku apa neh disebutno hak trimo neh. Apa neh durung cukup niku. Ketika wis kisinan manten ngonten wis ngono ae nek menawa budal wis tak ngapura dosa. Wis nang budal. Soalnya keputusan tetap ngene Gusti Allah. Yang jelas saapi-api wong meskipun wong iman, wong sing mati husnul khotimah, nek nang ngarepe Gusti Allah, nek sowan nang Allah itu tetap posisine ino nek di hadapan Allah, tetap kisinan. Tapi ya memang tetap selamat krono duwe ilmu, duwe guru, duwe sanad. Makanya iso jawab sehingga cukup digawe alasan, cukup digawe Gusti Allah nerimo, cukup digawe Gusti Allah ngapura kesalahane tawa keliputane. Lah iku nek iku wong-wong apik iku apa maneh wong sing boten sae. Makane Gusti Allah sampe kagelem nemoni. Kan sing wingi-wingi roe wong-wong sing suul khotimah, roe wong sing boten sae. Kan Gusti Allah sampe nemoni lho ora gelem. Wis balik nemane nang kuburan. Kan ditutuk langit siji mohon balik nemane wis balik nemane wah gak enak. Soale penghormatane malaikat nang roh sing boten apik kan yo beda. Ketika nampani dijupukno kain teko neraka. Wong apik nampani iki lho jupukno kain teko swarga. Ambune wangi sehingga roe dadi wangi. Idhab budalana sapa sira faqad ghafartu mongko teman-teman ngapura sapa ingsun laka maring sira intaha wis tutup apa dawuh. Kala dawuh sapa Imam Al-Qurtubi dawuh ing wa minan nasi lan iku setengah saking menungso. Wa minan nasi lan iku setengah saking menungso man utawi wong idam taha ing dalem nalikane tumeka sapa man tumeka ilal kursi maring al kursi sami mongko midhanget sapa man midhanget anidaa ing undang-undang
anidaa ing undang-undang ana wong apik, roe wong apik, wong iman. Tapi Gusti Allah gak gelem nemoni ya ana. Dadi mantun digawa malaikat yang ana ing nampani. Roe nek metu teko jasad wingi. Ana ing nampani malaikat yo dimulyakno apik. Melewati langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kados keterangan sini tetep dimulyakno ambek malaikat. Ambune yo wangi roe. Wong dibungkus ambek kain swarga ambune wangi. Tapi ketika jenis sowan nang Allah, Gusti Allah dawuh rudduhu balekno sapa sira ing man. Gusti Allah gak gelem nemoni. Iku ya ana modele ngono. Wis balekno gak gelem nemoni Gusti Allah. Ya ana sing sampe ditemoni ambek Gusti Allah. Ditakoni Gusti Allah sehingga kisinan tapi tetep di ngapura ambek Allah. Soale wong sing dikersakno Allah api. Wa min hum wis setengah saking nas, man utawi wong yang itu kang tumeka sapa man minal kujubi saking aling-aling wa inna ma yasilu lan angin pestine tumeka sapa man di hadratillahi maring ngersani Allah Allah sapa arifu pira-pira wong kang makrifat ing Allah Jadi modelnya ono sing iso sowan nang Allah, ono sing gak iso sowan nang Allah, ono sing terhalang sehingga gak iso sowan nang Allah. Ono sing wis arepe sowan tapi Gusti Allah gak gelem nemoni mongkon balekno maneh. Sing jelas dawuh Imam Qurtubi, iku wong-wong sing iso sowan nang Allah iku rata-rata arifu. Wong-wong sing iso makrifat nang Allah. Ketika hidup di dunia dia melakukan tugasnya dengan sebaik mungkin. Tugasnya urip nang dunya ibadah. Tugasi ibadah tujuannya mendekatkan diri kepada Allah. Ketika mendekatkan diri kepada Allah itu teman. Boleh ridhoi Allah, boleh rahmati Allah. Teman. Kalau teman sehingga hidup ambil Gusti Allah sehingga sampai makrifat nang Allah. Nang dunya itu bisa makrifat nang Allah. Lan iku sanjane sing wong-wong iso makrifat nang Allah dawuh Imam Qurtubi iku sing iso sowan nang Gusti Allah. Jadi wong mati husnul khotimah iku ana sing modele gak sampai sowan nang Allah tapi Gusti Allah gak gelem nemoni mongkon balekno maneh. Mungkin krana durung sampai makrifat nang Allah. Ana sing iso sowan nang Allah ditakoni Gusti Allah meskipun kisinan. Sapi-api wong nek di hadapan Allah tetep yo ketok gak apike. Tetep ketok ana salahe. Kan manusa gak luput kok salah. Ketika konangan salahe konangan lupute ya tetep sungkan nang Allah, tapi Gusti Allah ngapura. Lah wong sing iso sowan nang Allah sanjane Imam Qurtubi, wa inna ma yasilu li khatwatil arifu. Niku rata-rata wong sing iso mencapai puncake. Jadi ketika ibadah gelem nyedhek nang Allah sehingga ide ambek Gusti Allah sehingga makrifat nang Allah, iku rata-rata sing iso sowan nang Allah. Jadi disowan nang Allah, kepanggih Allah, manten-manten ditakoni Gusti Allah niku rata-rata arifu, wong sing iso makrifat. Tapi kabeh yo tetep keputusane nang Gusti Allah. Nek Gusti Allah ngrasakno ya saged mawon. Meskipun sampeyan nang dunya misale urip nang dunya kurang tau makrifat. Tapi Gusti Allah ngrasakno ya saged mawon kepanggih Allah sowan nang Gusti Allah. Tapi kabeh ku balike nang Gusti Allah. Wa qala Al-Imam Al-Ghazali wa wa'amisol al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.